Dolan ning ndi? Wong lunga ketesuk nganti awan kaya ngene kok durung bali kek nek aku ora iso ketemu karo adikku kok bapak mesti nesu. Iki lunga ning ndi to nah Markona? Marake bingung Mbak Yu iki. Tak tenane kene karo tak remang-rem. Apa ya nyanyi apa ya apik iki. Pindha samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang cahyane bulan kang sumunar apyaring tawa yakti sliramu kang dadi lamunan. Alah kok yo urung ketok to yo. Nek ndi to yo bocah iki? Loh. Kae kok ana piyayi kaya sapa kae? Yang sewu. Kalau tak lewat mriku angsal to. Lo ajeng golek adik kok. Ajeng golek adik kula. Kok golek sing aneh. Kula ki bingung tenan lho nek adik kula iki dolan nganti ketesuk wae dereng bali nek ora nemokke adik kula nek kula diseneni Pak Demang. Ora oleh. Aku sing ora oleh enak liwat kene. Kok ora ngetokke lho apa wewengkon mriki dadi panguasane sampean? Kaningan rikala ana kademungan kali pangkat sliramu sik beksa kae yo. Kok sampean kok preso? Iya. Napa jenengan ya tindak nalika napa to nika? Merti dusun wonten kademangan kali pakel nika. Kok rumah saku kok sakwise roh beksa aku kesengsem marangku. Oh, mengjogan nggih biasa mawon. Yo lan yo wis. Aku seneng. Jenengan kok le ngalem kono. Atiku nganti tengah. Rasamu. Matur nuwun. Ning nyun sewu. Kok kadose nembe pisan iki kula ketemu sampean iku napa jenengan iku Dede Piyayi kali pakel mriki napa? Aku suka kali pakel. Oh, nggih. Suka Kapanewon. Oh, panjenengan menika saking Kapanewon. Nah, nek kalian menika Ki Penewu menika menapanipun? Iya, mung Kakang Adi. Jenengan niku Kakang Adi kalih Ndara Penewu. Iya. Nyun pangapunten saestu mboten ngertos. Ora apa, ora dadi sebab. Nggih. Sing jeneng ora ngerti kuwi ora apa-apa. Tak nepang. Nggih. Kula tak lewat nggih. Ya mengko dhisik. Kok dhisik pripun to sampean ki kepiye to? Mingkat. Kok mingkan-mingkur ki ajeng napa? Kok mingkan? Mingko. Wiwitane mingkar mingkur. Iki kepiye iki kok mingkan? Yen kelingan. Kelingan dikala semanten. Iya. Lalampan kangka uri. Tresna tulus ing gubuk asmara. Kepiye iki gekan kula iki susah. Markonah neng ndi malah ketemu Lilitan bisa lali. ajeng napa? Ya rika mriki
sepur saya berontak. Brontok karepmu, ora brontok karepmu. Katon wae sak sok lae. Ajeng napa niku kok werna-werna wae. Kembali kung wae tawa ketepukan ngalembono kaya ngapa kaya dene brudu jeneng pinengsut kang paribasane perjo ora ndene rasa kayu oleh ngoyak wae to ngodor wae to dalam jenggolae deko sampean kajeng apa arep ngopo terus marang sing tresno sampean kula ora tresno kok yen ora tresno jeng napa kowe arep omong hari bakal tak bujuk timah Masih, diteni aku. Salam budaya. lestari budayaku Salam budaya. lestari budayaku Salam budaya. lestari budayaku Marina Entertainment Oke.